Ga. Yono pate ti pra paring dawuh rina wengi rasaku mung tansah malela gawang-gawang oleng padoning netraku mekaten ya karena kewajiban sing kudu tak rampungake. Duh Kanjeng, tuhu pangandika dalem menika mboten sisip saking angger ugering keprajan. Jalaran menuk ngerso dalam dados pengayoman wonten ing Kadipaten Grati kedah ngadeg wonten tengah-tengahing adi. Yo. Pendak kala mangsane dina bisa nalagung ing negara baik. Aku kudu asa upete. Iki sing dadekake rasa penggalihku. Monggo wis pirang-pirang taun anggonku sedakep salukku. Aku bekti ana negara Majapahit. Nanging dina pisanan ing wingi aku ora ngabiyantara. Mungguh panemumu piye, Te? Duh Kanjeng, menawi ing manggenipun anggen kula munjuk matur wonten kitaling atur mugi kersa paring samudrani pakta. Dumateng ingkang abdi. Yo. Menawi ngerso dalem boten sowan wonten ing negari Majapahit menika estunipun sampun pas. Kok ngono? Nggih. Bape tanpa gino menawi ngerso dalem cecikul wonten ing negari Majapahit wonten ngersanipun Brahma Tunjuk. Menapa terus babipun kula saged matur ingkang kados ngaten? Wong-wong Majapahit menika namung sila tumpang anggedhe krang. Saben kala mangsanipun para adipati-adipati penamping menika samya asa upeti.
ing kamangka. Mojo pait boten makaryo, tegesipun ora nyambut gawe. Ingkang nyambut damel menika sadaya para kawula ing Kadipaten Gerati. Ya. Tuladhanipun kaum tani. Jago kluruk sampun kegelutan kalian lendut ngolah doran pacul. Nanging menawi anggenipun tetanen menika sampun wonten kasilip. Lajeng asok upeti namung dipun asok akan wonten ing negari Majapahit. Mongko Kanjeng, mongko kula aturi ngemuti. Mongko kawula ing Kadipaten Gerati menika tasih kathah ingkang nandhang cecingkrangan. Kathah ingkang tunawisma bebasanipun. Kirang sandang saha boga. Nanging gene upeti-upeti menika panjenengan unjukaken wonten ing negari Majapahit. Ngono. Gong. Sira sun pitaya. Kalau mangsane setahun sepisan nglumpukake upeti kabeh para prajurit, wong-wong petanen ana ing Gati. Kepiye kabar pawartane? Apa sikirane kebak ing dudang lan joli jempono sing ing kono kebak upeti kudu diaturake ana ing ngarsa dalem Sang Prabu. Sebabe terus cerita perkara ini. Tekan kowe engko. Unjuk aturmu kuwi yen tak tintingi. Tak limbang kanthi permati. Kuwi pancen bener. Nanging aku dumedering Dipati ki Seneksenan. Sang Prabu sing wis tapak asma. Aku lenggah ana jroning kabupaten ya karena wong-wonge Majapahit. Ning kanthi prajanjen setahun pisan aku asuk peti. Mongko Rama Dipati Swargi Arya Subandar. Kuwi mau aku ningsir ke prabot, aku anake lanang. Apa aku bakal nglewakke marang paulinge wong tuwa? Teh penggalian. Saupamane mengko aku nganti merang dinggo ana ing Majapahit. Apa sekira prajurit Senopati ing Grati kuwowo bendung kahanan iki. Yo Kanjeng. Ngerso dalem sampun ngantos nggadahi penggalih was lan kuatos. Gene. Menawi senopati-senopati ing Kadipaten Gerati menika kathah ingkang dengung-dengung, kathah ingkang gamben-gamben, kathah ingkang sekti. Menawi kawilang pancen prajurit ing Kadipaten Gerati kalian ing Majapahit kawon kathah. Nanging perkawis kadigdayan lan kasekten ing Kadipaten Gerati menika mboten badhe kalah kalian ing Majapahit. Yen aku kanthi mbalela kowe cocok. Kula sarujuk. Kowe matuk. Lho, sapa kae munggah baluwarti? Monggo-monggo. Monggo pinarak. Nyuwun sewu. Boten kanthi cetolong, tak lancang tak keben. Panjenengan rawuh
sugeng rawuh di Gopang Pandaryo cicitan. Awit pengestu panjenengan suwan kula kalis ing rubeda. Ngaten. Salam kula mugi kunjuk panjenengan. Dadosaken teguh kayuwanan. Lestari anggen kula ngasta kawibawan suwanten isal beting kabupaten. Bapak Ander sedaya sentana wonten ing kadipaten berarti. Saben malam setu menika sami nglempak. Oh kados ngapa. Pisana lagung ing lebeting kabupaten niku pendak malam setu. Nggih. Tebih saking Majapahit ngantos minggah wonten pendapining kadipaten berarti tunipun kula nampi dawuh saking ngersanipun Sinun Prabu Brahma Tunjung wonten ing Majapahit. Lajeng nggih. Ingkang sepisan kula menika badhe tuwi kawilujengan panjenengan. Matur nuwun, matur nuwun. Ingkang angka kalih. Kula ingkang supados nanjaken. Kenging menapa? Sampun pinten-pinten pisuwanan panjenengan mboten nate sowan wonten ing Majapahit. Ngantos ndadosaken kemarenipun sedaya para adipati pemancat wonten ing Majapahit. Oh. Sampun cekap. Inji. Teh Dun Wangsulana. Utusan seko ngersani Sang Prabu Brahma Tunjung. Wonten dalam sewu dorongkung jejetan. Inji. Kulo kepareng piniji jatos dutaning atur ingkang parikedah pawan pirembakan dumateng diku. Oh kados ngaten. Menapa to sebabipun Kanjeng Adipati Bandar Subali mboten sowan wonten ing negari Majapahit? Estunipun nembe gerah. Nembe gerah. Nggih. Menawi to nembe gerah kenging menapa mboten paring kabar wonten ing Majapahit? Iki punten dalem saya. Jalaran gerahipun Kanjeng Adipati menika mboten gerah aragane. Lajeng gerahipun Kanjeng Adipati Bandar Subali menika gerahipun manah. Gerah manah? Nggih. Ingkang panjenengan kersakaken kados pundi? Nggih. Perkawis lelampahan ingkang sampun lumampah. Kanjeng Adipati menika kemutan perkawis sidanipun arahmanipun. Ingkang rikala rumuhun kaanggep boten setya tuhu dumateng negari Majapahit saengga nampi pidana. Pidana pecah. Pramila perkawis menika Kanjeng Adipati nedya boten sowan ing negari Majapahit, jalaran pranatan ing negari Majapahit menika boten sarujuk. Nun sewu Gusti Patih. Nggih. Menawi kados mekaten. Mbok sampun dipun cekapi kemawon perkawis sedanipun ramanipun Kanjeng Adipati Bandar Subali. Menapa nggih badhe tundan turutan ing mangkenipun? Gini yo mboten. Menawi kados ngaten menapa mboten ing mangkenipun mesaken sedaya para kawula kan dados bebanten. Terus endi ana tetembungan yen anak kuwi ora bakal setya bekti marang wong tuwa. Menapa malih sedanipun Kanjeng Adipati Harya Subandar menika mboten seda kenging kersaning Gusti nanging dipun pitenah dening tiang-tiang negari Majapahit. Nyun sewu. Pan, nggih. Kula garis angandapi. Tau krungu tembung garis angandapi. Sampun. Ya. Garis bawah niku to. Nggih. Bawah garis. Nggih. Paman. Tekap kemawon ndika kundur. Kula aturi munjuk atur ngersanipun Sang Prabu Brahma Tunjung. Cetanipun Bandar Subali merang Kampuh Jingga
bundan datan poratu. Ora sengaja suwan Majapahit. Dados sedaya lereking perkawis menika panjenengan damel dakdakan perkara mung butuhe bakal mbalela wonten ing Majapahit. Lah monggo. Kanjeng Adipati, monggo to. Menawi saged kula emutaken sampun panjenengan lajengaken anggen panjenengan badhe mbalela wonten ing Majapahit jalaran menapa? Saged kula pamakaken duren mungsuh timun, timunipun tiyang ing Brati, durenipun wong ing Majapahit. Pawangsulan kula pungkasan dika tenggo ing alun-alun. Kados ngapunten nggih. Kula tenggo wonten ing alun-alun. Lan kowe iku urung tak kurma iki kriwikan dadi grujukan nggih dadepi ya sedika dadepi Thank you.
kula aturi kondur aja pait sikeparat patrapmu kang murang toto gelar gajah kang tampo prati yen nyoto prawira yo ingalina tangkep jaja kaya jenengan Sekara atuh kasekten kang sayekti yo para maju sakri kamuta ta edan lu beteng dikandeli tanggul-tanggul di pagri. Hah? Bayi orang kaki pucung. Hei!